Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atamut taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ba'du fa bis sanadil muttasil ila al-imami Ibn Abi Jamrah summa ilal Bukhari rahimahullahu ta'ala. Qala an Abi Bakrata. Gila sing wa. An Abi Bakrata diriwayataken saking sahabat Abu Bakrah. Radhiya muga-muga ngridoni Allahu sapa Allah anhu saking Abu Bakrah kala ngendikan sapa Abu Bakrah. Kala ngendikan sapa Abu Bakrah sami'tu mirengaken sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendikan sapa Kanjeng Nabi idzal taqal muslimani bisayfihima fal qatilu wal maqtulu finnar. Idzal taqa nalikane tetemu al muslimani sapa wong muslim loro bisayfaihima kelawan pedang lorone wong muslim loro mau fal qatilu mongko utawi kang mateni wal maqtulu lan wong kang dipateni finnari iku ing dalem neraka Qultu ngucap sapa ingsun ya Rasulullah duh Gusti Rasulullah. Qultu ngucap sapa ingsun ya Rasulullah duh Gusti Rasulullah. Hadzal qatil utawi iki wong kang mateni. Maksude iku jelas ngono ya, jelas urusane. Ai zahirun amruhu. Ya jelas masuk neraka. Fama balul maqtuli fama mongko iku apa balul maqtuli utawi tingkae wong kang dipateni. Nah, maksudnya iki sing mateni jelas neraka. Lah sing dipateni kok neraka napa? Ngoten lho. Qala ngendikan sapa Kanjeng Nabi innahu saat temene wong kang dipateni kana iku ana sapa wong dipateni harison iku wong kang banget kepingine ngono haris biasane kiai maknane greges maksud greges iku kepingin banget ala qatli sahibihi ing atase mateni kancane mau nah iki hadis iki penting banget niki nggih kudu ngerti. Terus sing jenenge manusa niku nggih niku kadang ya ana tukarane nggih kadang ana tukarane sing jenenge iku ya di antara sifat manusiawi tapi ya ndak bisa dibenarkan juga nggih pengen tukaran nukari koncone terus badhe niku dilanjutno ya gak iso kudu ditahan. Ya, tidak boleh dituruti. Kepinginan ini boleh dituruti. Lah niki beliau ngelengno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya niki wonten ing Sahih Bukhari diriwayatkan saking sahabat Abu Bakrah. Nggih. Bahwa sahabat Abu Bakrah niki ngendikan kula nate mirengkaken Kanjeng Nabi, beliau ngendikan napa idzal taqal muslimani bisayfaihima fal qatil wal maqtulu finnar. Nah nek ana wong muslim loro berjumpa antara satu dengan yang lain dengan sama membawa pedang. Nggo pedang. Terus badhe niku dawuhe ya maksudnya pedang akhirnya tukaran nggih. Dawuh Kanjeng Nabi fal qatilu wal maqtulu finnar. Wong sing mateni ya bakale ning neraka. Wong sing dipateni ya bakale ning neraka. Iku al qatilu wal maqtulu finnar. Ya wong sing
mateni neraka, sing dipateni nggih ning neraka. Akhire para sahabat niki sahabat Abu Bakrah iku penasaran. Beliau akhirnya tanglet ing Kanjeng Nabi, ya Rasulullah. Nggih sing mateni niki jelas masuk neraka. Urusannya jelas. Ya, mateni dosa mateni nggih. Ya, dosa gede mateni iku termasuk dosa gede. Niku jelas urusane. Ya memang neraka, balesane neraka. Lah niki sing dipateni kok masuk neraka kenging napa? Padahal kan dipateni wong iki. Dawuh Kanjeng Nabi, iya meskipun iku dipateni, ya. Tapi kan wonge iki janjane ya kepengin mateni kancane mau. Nggih mboten? Mung tukaran kok. Tukarane janjane nek iso kan napa? Ya berusaha mateni wong mau. Nah, karena ana usaha pengen mateni mau, akhirnya ya padha ning nerakane. Nah, iki penting niki. Ya terus kudu ngerti masalah niki. Ya ben apa jenenge ora gampang tukaran. Nggih. Ben ora gampang tukaran. Aja sampai tukaran sebisa mungkin nggih. Antara satu kanca dengan kanca yang lain sebisa mungkin aja sampai tukaran. Nggih. Tukaran niku engko nek wis kadung emosi ngono ya. Nek wis tukaran wis kadung emosi. Wis kadung emosi niku sebisa mungkin pengen nglumpuhno musuhe. Ya nek iso malah sampai kayak mateni kayak ngene iki mau kasuse. Ya. Tapi nek seawal menghindari pertikaian, pertengkaran niku iso yang hindari pembunuhan kados ngeten. Karena wong sing wis wong emosi iku ora kekontrol. Nggih. Wis tukaran iki kan emosi. Ya biasane ngono. Ya wis tukaran iku emosi. Nek wis emosi ora kekontrol. Gak kontrol apa wae wis pokoke iso nglumpuhno musuhe apa meneh musuhe menyerang barang. Ya. Lah iso-iso iku sampai napa terjadi pembunuhan. Lah betapa banyak kasus nggih wong do tukaran ya akhirnya do patenan kuatah niku kuatah banget ya wis nek kaya ngono kaya al-qatil wal maqtulu finnar wong sing mateni neraka sing dipateni nggih ning neraka ya contone kuatah kasus-kasus ngoten kuatah pemeneh ya wong dalam keadaan normal wae rungono dalam keadaan normal wae ngoten wae emosine gak iso kekontrol apa meneh kok dalam keadaan mabuk saiki cah nom-nom iki do nemen-nemen nggih kata sing do mabuk-mabukan ya muga-muga kula sampean keluargane niki dijogo dening Gusti Allah sangka perkara-perkara sing haram ngoten niku cah nom-nom kata sing do berorkesan terus badan niku bahkan kok gak terima orkesan bahkan takbiran nggih ajang ngombe-ngombe kaya ngono iku. Yang seharusnya malam sakral, momen yang luar biasa, digawe ngombe-ngombenan akhirnya do tukaran. Ya. Iku akeh kaya ngoten. Ya. Do tukaran. Ya, tukaran iya nek iso rada dicegah, iso rada nek gak iku sampai gelutan sampai do paten-patenan. Ning Karanganyar tukaran ono tukaran royokan ya sampai mati barang ya terus akhirnya do di penjara iku apa jenenge wis kados ngoten ya iku nek iso dihindari kudune dihindari ya njogo kestabilan emosi iku penting ya njogo kestabilan emosi niku sangat penting sekali. Nah niki mau dadi komentare sahabat Abu Bakrah ya ngendi napa tanglet penasaran ya Rasulullah nek sing mateni jelas ning neraka mono urusane jelas niku ning neraka karena dosa gede. Nah nek sing dipateni niku pripun kok ning neraka jawab Kanjeng Nabi karena sing dipateni niki ya padha ae berusaha pengin mateni mung wae kalah ngono ae mung wae kalah nek menang ya mateni padha ae wong iki. Nah dari sini bisa diambil kesimpulan kayak ngono iku wong do tukaran karone iku ning neraka kabeh.
Ning neraka pun nggih ngono, ning neraka pun iku kaya didelok. Artine ora sampai ning neraka kaya wong kafir sing selawasing neraka mboten. Selama dia masih Islam, ya neraka akan tapi besok ya padha dientas ning swarga. Ya dientas ning swarga. Tapi ya suwe ning nerakane, dosa gedhe nggih. Nah, terus dingendikake oleh pensyarahe teng mriki bahwa wong sing mateni utawa wong sing dipateni neraka iku dengan catatan nggih, dengan catatan apa do kepengin mateni. Artinya iki yo pengen mateni, iki yo pengen mateni. Tapi kok misal ana wong dalam keadaan kepepet, misal dirampok. Nggih, ana wong dirampok. Lah iki pengen njaga awak dhewene sangka serangan rampok. Akhirnya napa? Akhire iki nek ora nyerang ya dipateni awak dhewe iki. Nah, akhirnya terpaksa nyerang padahal wis janjene gak pengen nyerang. Terpaksa nyerang akhirnya malah mateni iku mau. Lah kaya ngene iki gak masuk kategori iki. Kenapa? Karena itu terpaksa. Paham betul? Jadi karena itu mau terpaksa. Ya, karena itu mau terpaksa akhirnya nyerang juga awak dhewe. Lah juga awak dhewe kan njogone ora trima jogo serangan kono tanpa menyerang ora. Jogo serangan ngono tok ya iso-iso mati. Ya. Karena terpaksa harus menyerang, akhirnya nyerang kok ternyata malah mateni. Nah, niki ora dosa. Napa? Karena napa? Iki mau njogo awak dhewe. Mbah njogo awak dhewe, mbah njogo bondone, ya njogo nyawa utawa njogo bondo, nggih. Utawa misal njogo agama, misal ya niki tidak napa masuk kategori ku mau. Nggih, paham nggih. Lah nang Indonesia ana sing njogo awak dhewene ambek sangka rampok malah ya napa jenenge terus akhirnya terpaksa yang melukai sing ngerampok iku mau, akhirnya ya sing dirampok niki mah dipenjara ya, dipenjara. Ono kasus ngoten. Padahal iku korban jadino pelaku. Terus an Abi Hurairah diriwayataken saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu muga-muga ridhani Allah sapa Allah anhu saking sahabat Abu Hurairah kala ngendikan sahabat Abu Hurairah kala ngendikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong yakum iku jumeneng sapa man Lailatul Qadri ing dalem bengine Lailatul Qadar bengine ing dalem Lailatul Qadar ya iman krono iman ngiyakini ya membenarkan wahtisaban lan krono ya golek pahala sangka Gusti Allah ikhlas karena Gusti Allah ya ufira mongko di ngapura ya ufira mongko di ngapura lahu kedue wong ma taqaddama apa perkara taqaddama kang wis dhisik apa ma min dzambihi sangking dosane wong ngono. Nah iki hadis diriwayataken sangka Sayyidina Abu Hurairah. Nah niki biasanya terkenal hadis niki terkenal pas saat Ramadan nggih, pas saat Ramadan. Ya terutama pas di akhir-akhir bulan Ramadan, sepertiga terakhir bulan Ramadan. Niku beliau ngendikan, Kanjeng Nabi ngendikan diriwayatno saking sahabat Abu Hurairah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikan barang siapa ngono man yakum Lailatul Qadri imanan wahtisaban, barang siapa jumenengi Lailatul Qadar ya jumenengi napa Lailatul Qadar, yang mana Lailatul Qadar niki khairun min alfi syahr inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Ya, Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 napa? 1000 bulan. Nah, dihitung 1000 bulan itu kira-kira
ya kira-kira sekitar 81 atau 82 tahun. Ya kira-kira semono. Ya. Nah, niku malam Lailatul Qadar. Satu malam ya lebih baik daripada malam ya berapa tadi 1000 bulan. Nah, ngono. Nah, niki Kanjeng Nabi ngendikan man yakum Lailatul Qadri, bareng siapa jumeneng. Jumeneng artinya ibadah nggih. Jumeneng itu artinya apa? Ibadah pada malam Lailatul Qadar ya dengan imanan, dengan percaya watas ya imanan tasdikon, percaya ning Gusti Allah, percaya ning Kanjeng Nabi nggih, percaya dawuh-dawuh Kanjeng Nabi, wahtisaban lan ikhlas krana Gusti Allah. Artinya njaluk pahala iku njaluk pahala memang sangka Gusti Allah. Njaluk pahalane sangka sinten Gusti Allah. Jadi ora riya. Ya pengen didelok ambekan tanggane, delok ambekan calon mertuane, ya didelok ambekan wah, ora kaya ngono kuwi, gak. Nggih. Tapi bener-bener ihtisaban, ya ikhlas karena Gusti Allah. Maka ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi. Ya, dosa-dosa sing wis kelewat iku di ngapura dening Gusti Allah. Nah, iki berkah napa? Ya jumenengi Lailatul Qadar. Ya, jadi napa sing ngene niki dosa-dosa iki ana teng syarahe nggih ghufira lahu ay adzunubu as-saghair, dosa-dosa sing cilik-cilik. Ya, dosa sing cilik-cilik tapi ya ndak nutup kemungkinan dosa gede padha di ngapura dening Gusti Allah. Ya. Asal ya disyarati awikan tobat, nyesel barang nggih. Jadi malam Lailatul Qadar itu malam sing istimewa dan terjadinya kapan? Ya iku meskipun ono khilaf kuatah tapi ya jumhurul ulama ngendikan pada bulan Ramadan. Pada nama bulan Ramadan. Lah bulan Ramadan pun niku ngerucut ke 10 malam terakhir. Ya 10 malam terakhir mulai dari malam 21 sampai malam 30. Nah, itu pun ngerucut ke malam-malam sing ganjil. Nggih, malam-malam sing napa? Malam selikur, malam rolikur, malam 23, selawe, 17, 29. Ya, paham betul. Nah niku kados ngoten. Ya, meskipun nanti ya padha ana sebagian ulama sing ngerucutke langsung ning malam 17 ya ada juga. Ya, tapi ya luwih apik pokok 10 malam terakhir iki sing paling ya 10 malam terakhir itu dihidupkan dengan ibadah. Ya supaya ngenani malam Lailatul Qadar, yang ngepasi malam Lailatul Qadar. Nah, dingendikake para ulama ya man yakum Lailatul Qadri, ya jumenengi malam Lailatul Qadar niki minimale nggih bareng siapa kok salat ngisya berjamaah terus kepengin salat subuh berjamaah. Ya, salat ngisya wis dilakoni berjamaah terus baru duwe azam tekad kuat pengen ngelakoni sholat subuh berjamaah, maka iki wis entuk ganjaran yang jumenengi Lailatul Qadar. Paham betul? Nah, iku ngoten. Apa meneh ngoten mawon entuk ya bisa dikatakan ya menghidupkan malam Lailatul Qadar. Apa meneh kok dihidupkan dengan tarawih, maca Quran, ya semacam-macam kabeh. Nah, iku ya jos iku. Nggih. Ya pun sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.